Kendoro Bratasena ning nyawang Budelani. Endi? Oh iya. Sapa? Iki Ndara. Sampun nyawang tepi-tepi Ndara Bratasena kula aturi mriki. Nah. Iya, nolo garing. Pripun to? Aku tertarik. Gua sampean mriki. Yo. Ki 150. Lah kok malah ginyang rumoso kok ki nek ngopo ya? Iki ki putihane gaweane tu giyo. Pak Jan Gunungan, nggih Pak. Ya. Ayo, lanjut rambuke Bulani. Menawi wonten ingkang tepang sugeng para tamu dipun sebat setunggal mbaka setunggal. Mangga. Suarane Bulani iki pancen demenake tenanan kok reng. Wah iya. Mangga Bu Dewi. Sugeng sugeng rawuhipun Pak Hardono. Kok Pak Hardono rawuh? Wah, sugeng dalu Pak Hardono. Pak Hardono biyen nyalon wali kota. Ora dadi. Ayo, gara-gara Cak Dikin. Cak Dikin bareng Jago ora dadi terus kuru. Sinten? Dikin. Niko piambake diet tok, Mbak. Aja ngono, aja kesalahane wong liya eleke wong liya aja diler. Wis ngerti nek Mas Dikin iki kencing manis aja diomong-omongke. Ora iso ngaceng bareng dikandak-kandakke. Aja ngono. Kuwi tegese mirang wong sak jerone wong urip akeh. Ampun ngoten, Mbak. Ngerti sak Dikin. Wis sing malah mirang-mirangke kono malah. Malah aku ya. Kuwi kendangane aji pas kuwi. Ndrutung per. Nek pas utire nyekle petak petok ora pas. Mesti oh ngono mesti. Sugeng rawuhipun para tamu sedaya. Nggih, sugeng dalu abasarip baleni. Sugeng dalu abasarip. Nyanyo-nyanyo. Ya. Wengi-wengi. Drak-tak. Mas tetap manggung. Mana gendang tarihan. Kan zaman rin wonten pantap nggih Budhe. Injih. Wah, kula tesi alit, tesi urung apa-apa njenengan sampun maestro kondang banget. Amin. Nyindeni Budhe Rom, Balang Putri, Budhe Harni, Mbah Harni ya. Injih. Saniki mun do tuane nggih, Mbah nggih. Nggih ta. Ibu Hajah Sulani. Oh, Gajah. Hajah kok Gajah. Podho karo aku. Rahmat menomben omben omben ndase wis keduten terus menomben ben nomben omben nomben tak tukangi ben anana manuknya Abah Mansur. Manuk Abah Mansur ata omben ben omben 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 nana sabine banyu netawa
bareng Abah Mangsur tak ombeni kok terus yo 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 jawabane. Abah niku wong tumaninah. Pripun? Tumaninah piye, Mbah? Wis menep. Menep jroning wanara. Mas Dedek rawuh. Wah. Monggo Mbak Dedek kula aturi lumebet monggang so. Pakaian karo londo-londo. Kan pakan. Lah tak pamer sabetan aku engko. Pakan pakan. Sing ngendang aji. Dutang-dutang. Pakan. Pakan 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 pakan. Tibake sido nyongklang. Pakan. Apa kuwi kok sido nyongklang? Dalang mboten ngerti gending. Dasare sinaune nang nggon kaset. Lah niku ngrungoklane dasare ya karo budek-budek. Kudo nyongklang kok sido nyongklang. Sapa? Joko sapa? Oh Joko Milo. Sabang. Ana tenan to kuwi? Mangga Bulani. Pakan nana. Hey. Manuke Mas Dedek. Manuke Mas Dedek. Ata pakan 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 sate tate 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 lupa anteng tajem polat polatane. Traing noto ki getih ratu, rah kuwi getih, trah kok rah. Sul dipatung deg-degan wau malih dadi tambal sulam. Iki nggo buktekno nek Sri Huning iki asale wis tau ana iki. Lilo lelong lilo lalong padha. Ning hukum musik kuwi nek meniru boleh asalkan tidak lebih dari 4 bar. Sak bar kuwi petang tutukan mulane aja luwih saka 16 ketukan. Ngono kuwi. Ya. Padha karo selamat malam kekasih gelapku. Kalau tiada artinya, begadang jangan begadang.